manteng gantenging pangesti parandene maksih warsa ideping tekad nenggih Sang Surya Putra. Ciptaning raos amung nyuraos pangandikan ingkang Rama Sang Adipati Adirata. Labet wis kawanguran dening Sang Rama bilih Risang Surya Putra sesambetan katresnan kalian putring Mandara Kuatmajaning Prabu Salya ingkang wewangi Dewi Surtikanthi. Saklangkung dukaning penggalih ingkang Rama Sang Adipati. Labet saking nata ling raos kepingin daya-daya pinanggya memani ing lala. Dadya kandhek lampahe. Gidha ing raos ingkang musik salebeting batos muhung citraning Sang Dhyayu Dewi Surtikanthi. Wauta. Dawuhira Sang Rama Adipati Adirata datan bisa kinipatake satengah porsa dadya sajuga kogel kaglaning driya nganti kababaring pengangen-angen. Wah, raseksa krura kagiri-giri kenyolir Prabata ngapan ngawelakar mangwohing mungsuh aminta lawan anggrus rusing nabda kadinggal yun manubru'a ladal Suryatmaja kowe kok wani mbrekunung tanpa dunung mancai dawuh ingkang Rama. Anggep ngopo kowe kang ngukir jiwaragamu? Kowe ingkang gedhekke lan minterke kowe Surya Putra. Ora pisan-pisan aku wani karo wong tuaku ingkang wis minterake aku nanging lugune katresnan mono uruping jiwa luhur sing ora kena disuwun lan ora kena ditampik. Iya, aku ngerti nanging nggonmu nibake rasa tresna mono salah dununge. Kowe nulya githokmu. Kowe kuwi mung anake Adipati Andhan ingkang ora sepira keluhurane. Mongko Dewi Surtikanthi kuwi kejaba putrane Nalendra Agung Mandaraka Prabu Salya. Uga iku calon garwane Ratu Ngastina Prabu Anom Kurupati. Yen to perkara iki kowe ra nggugu guneming Kang Rama. Tak kira bakal wirang ing tembe mburine kowe Surya Putra. Mengko dhisik kowe aja waton ngucap nanging ngucap apa kang mawa waton. Lirewi. Aku kandhe ngarep lamun to katresnan jiwa luhur lan tak tibakake marang Dewi Surtikanthi merga cipta rasa welas asih dununging katresnan ingkang jati mrentul saka tuking ati kang suci mau ora kena dipalangi lan ora kena dipambengi nganggo srana apa wae. Nanging kowe kudu ngerti, kuwi calon garwane Prabu Anom Jakapitana. Senajan to kuwi calon garwane Ratu Ngastina nanging sapa sing ngerti? Jroning segara kena dijajaki luhuring akasa kena winatara nanging nasibe kodrat lelakoning suwiji-wijining titah ngono titah ora bakal nyumurupi kabeh tak pasrahake marang purbaning Kang Yasa jagat iki. Wah, Druhun Simana. Aku ingkang ora narimakake kowe kudu bali. Ora kena nuruti karepmu dhewe ingkang nasar patrap. Yen nganti tekan ndon kowe mengko mung bakal mbeset raine wong tuamu. Ora. Sapa wae sing malang-malang tak putung sing rawe-rawe bakal tak rantas. Aku rantasen. Wah! Ha!
Nyenging gadung malengkung lir kawersan Pindha Keswalukar Ketalo ya jagat Dewa Bathara kowe kak rasa kaya ana jagate ngimpi nanging jebul aku sing ngadeg ngayir-ayir ana kene iya ya dikepiye wae aku kudu sentosa ing ati yen aku kepengin gayuh gambuing rasa katresnanku kelawan Dewi Surtikanti. Muga-muga dewa ngudaneni apa ingkang dadi karepku. Sewu dalan lan sewu cara bakal tak tempuh. Ingkang nyatane aku pendak-pendak sowan ana ing negara Mandaraka tanpa kawanguran dening sapa wae. Nganti nggo titi mangsa iki babar pisan durung ana ingkang sumurup. Sapa sejatine ingkang kulina manjing jroning kaputren negara ing Mandaraka? kenging menapa tangkeping sloga jengandika kakang mbok dateng kula kok kados mekaten menapa dosa kalepataning permadi dening kados mekaten tangkepipun kakang mbok
dhateng kula. Tuk tuk tak. Dek angel men kok. Aku wis ngene-ngene kok bola dapur murah. Lah ngopo? Wong urip kok diangel-angel. Nek ngene iki adegane ya sangel kok ngene iki. Lah kuwi anggis Ndara Permadi sowan ning Mandaraka kok terus kae kok terus nyingkur ngono ki terus piye kae? Apa neng masalah? Masalah ya. Lah kira-kira nek ngono ki piye? Lah wis mbah cah-cah, cah-cah diakure. Karo sing jajakke kok cah-cah. Ya ming dicekeli saket-saket. Saket ya apa. Ora wareg cengelmu kuwi. Ora wareg. Petro Nun kaya beda lan padatan. Sing wis-wis Kakang Mbok Banowati ora ngono kuwi yen aku sowan ning Mandaraka. Eneng apa ya Petro? Eneng apa to, Gong? Mbah. Apa aku lho? Lah ya lah eneng apa to? Eneng apa Bagong kok ngono? Lah kok ngono lah? Masalahe. Masalah ya apa? Ya ora eneng masalah kok. Lah pripun to, Gus? Sajeke aku suwanana Mandaraka Kakang Mbok Banowati ora nate nandukake pasuryan kang kaya mengkono luwih-luwih nyingkur tekane Permadi Petro. Hah? Mbok nggih mpun, mung disingkur Dik. Mengke nek pun lilih lah nggih. Ampun nek nggih ngoten niku wiwitane niku mengke malah jos. Ning nek agek pisanan ki pun ketok rada mesra niku nggih. Malah mboten nggih ketok jinak-jinak merpati ngono ki malah mengke greget mengke. Lah nek ngono ki ya piye to, Gong? Lah iya lah masalahe. Masalahe apa? Wong ditakoni kok malah padha rame dhewe. Kakang Mbok sepinten dosa kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Tobat. Mati. Bisa temen kowe ngorak-arek atiku to, Di. Kowe iku rasa melu duweh ngono apa to? Aku ngene wong wedok nangis ngono, aku mata yuyu. Aku kudu melu nangis, Tru. Ya kowe iki nek nangismu ki nek kira-kira ki tanggapane ki jek suwi ngono ki nangiso. Nek tanggapane rada kerep ki mbok ya rasa mbeweng. Lah iki bakale nek bar iki suwi. Apa aku ya ora nangis. Lah kowe iki dadi ora nangis Ndara Banowati ning nangis perkara tanggapan kuwi mau. Ya campur-campur. Wes bocah ra. Pripun Gus nek ngoten niku? Kakang Mbok. Kula nyuwun pangapunten Mbok menawi randhat sowanipun Permadi wonten ing negari Mandaraka. Ora butuh. Wong namung randhat setunggal dinten keman ora butuh. Ora perkara kuwi. Mula kowe iki nek latihan iki aja telat to, Gong. Wong penging telat kok ngeyel lho kowe. Angger kancane wis do madang kok agek jegunggut-jegunggut ngopo to? Lah masalahe tak kampleng sisan mudar kowe. Gagang Mbok. Kados pundi kula namung nyuwun dawuh menawi mekaten tebih-tebih sowanipun Permadi saking Saptawarga dumugi Mandaraka namung sareng pinanggya memani ing raos kula ingkang tansah tumanem wonten tuntuming jejantung Permadi. Kinten kula menawi namung mekaten kewala mboten wonten ginanipun. Petro ayo bali wae Petro.
Kang. Kaya kowe ning kos biyen. Ngono kuwi terus mak berubut ngono kuwi. Yang kita iki klewa-klewa nang anggere ditinggal mulih kok. Jangan ah. Petro, Nun, kowe ngaliya. Aja marep rene marep rono. Bagong ya marep rono. Ayo Gong marep rono. Ya. Ya malah cethuk. Wong edan ngaliya. Nah jare ra entuk marep rene. Kuwi nek nggon ngene iki kowe iki ora penting, Gong. Nggon ngene-ngene iki wis ora klebu iki. Kang mbok wonten menapa? Wonten rembag dipun rembag. Sawernining perkawis mboten badhe saged wudhar menawi Kakang mbok tansah nandukaken pasuryan ingkang kados mekaten dhateng Permadi. Kowe aja lunga dhisik dina iki aku arep nancihake perkara. Permadi. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Kowe wis umurep Banowati kuwi sapa? Paduka katresnan kula. Iya nang iya kene. Batu-batu melek-melek netra. Kowe bakal mbeset raiku, batu-bat bisa temen kowe ngrusak jantungku, Permati. Ing atase Siadi wis sambung tresna kelawan pun Kakang. Nanging pagine pendak-pendak Siadi tansah mapan ana patenggane Kakang mbok surti kanthi. Monggo kuwi calon garwane Raden Joko Pitana tobat aku patenono wae Permati. Yayi wis kalaning pun Kakang. Serti kanthi maragake sawangan. Lintang-lintang padha dadi seksi. Lan ngambar arum gandaning puspita ingkang mapan ana ing taman Mandaraka iki wong ayu. Nggih. Sanget mboten nginten bilih paduka rawuh. Sepinten to bombong raosing manah kula Kakang Mas. Nggih namung paduka ingkang tansah kula anti-anti. Kaya mengkene iki lamun to gambuh rasane ing antaraning wong lanang lan wong wadon tetep pangestine ingkang digoleki ya kuwi manunggaling rasa tresna. Surti kanthi nggih kula wonten pangandika ngadhawuh aku mung dapur ngendika wae yen to werna-wernaning katresnan mono ana tresna wuta, ana tresna harta, ana tresna pangkat, tresna peksa lan tresna suci. Liripun tresna wuta iku tresna saka dayaning karep ingkang tuwuh saka kaendaning rupa. Nggih. Tresna harta iku tresna tuwuh saka dayaning pepenginan lumrahe babagan bondo lan donya. Nggih. Menawi tresna pangkat iku saka dayaning penggayuh. Adi-adi kesengsem ing kawibawan. Nggih, menawi peksa lumrahe saka penemu kuna, tuladhane wong tuwa njodhokke anak miturut kekarepane dhewe, si bocah mung kudu manut
ingkang tundhone mung kaya wong cecangkriman dagang tuna andum bathi. Inggih. Nanging mesthenipun menawi kula kalian Kakang Suryatmaja menika tresna suci. Pancen bener wong ayu. Tresna suci ku ora pilih priya utawa wanita yaiku sawijining katresnan saka pundhering ati mligi awit kecondongan lahir batin tegese kecondongan rupa nanging uga bebuden apa dene estining sedya ingkang ginayuh. Angin guntur agraning arga gara-gara nita kagiri-giri ora bumi prakampita padhala mangamba-amba hutan treswar lan leso kula nuwun sewu amit pasang klimantabe Kakang Mbok Ayu. Mbok menawi sowaning permadi ganggu kamardikaning penggalih paduka. Iya permadi nganti gawe kaget. Napa dene manjing patunggoning pun Kakang Yayi. Wontenipun kula kumawantun sowan mriki nggih labet. Kula ketiban Tinjabaya. Lire piye? Jebul wonten banteng Ngunda Jawi. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Kakang mbok sekedhap malih badhe kawisuda. Kawiwaha dados panganten kalian Kakang Prabu Ngastina. Nanging sanget boten nginten jebul tiyang ingkang mapan wonten ing sanding jengandika menika ingkang nyiprati getih letuh dhateng kula. Permadi, yen ora kleru kowe bocah saka ing Petha Pralaya mbiyen. Iya, dasar kepara nyapa. Mamak mumuk pakarti ora weruh ing tata krama. Ayo manuta tak rangket, tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Apa, Bam? Aku wis wani manjing ana ing taman kaya mengkene merga gambling rasa katresnanku ora susah kakean gunem sing tanpa guna. Ora manut aja takon dosa tak kendharat sak gendhingmu tak ladeni.
Dumados perkawis menika ilah bejubri ora sing manah kula kinten kula Yayi Permadi ingkang sok mancing wonten patengganipun Kakang Mbok Surti kanthi batobat jebul sanes Yayi Permadi monggo Kakang bola prisa Permadi menika sinten cangkemmu elek mung jubri kok gawe geger. Alukon laku ning lekas Sugito titik tundha kakate ngarang Trisun Dewi Nayang Jati kapat mangsa kalima Candala kapat mongko kalima Candala ono lenglenging jagat sanyata patu pateula lanang ono
pangirite kepodungkul sasise sapikuma arang atriwat katra tundha yen pitika kulawu bendha patuh nang dung nang tak dung aduh nggih sepinten to bingkaing raos Punarama ing Mandaraka ing wekdal dinten menika sampun anyaketi badhe tumapak ing lelampahan pawiwahan agung nggih syukur mangayu bagya dene sing andika putra Prabu saking negari Ngastina sampun busana cara penganten malah semanten pangombyong ingkang sami ngrakit rata kencana manik obro sinang menapa dene jole jolang cerubung tandu bedati ugi kathahing srasran ingkang rinengga rengga sarwa hawik nggih aduh paman Prabu inggih semanten ugi ciptaning manah kula inggih saestu anggen kula kepengin sesandingan kalian Yayi Dewi Surtikanthi paman kula nuwun sinuwun kinten kula Raden Ayu Surtikanthi dados garwa Nalendra Muda ing Astina mboten badhe tumiba ing jurang parang nanging badhe dawah wonten ing kasur babut tundha sanga awit kinten kula paduka Sinun Mandaraka sampun anyekseni piyambak bilih anak Anggir Jaka Pitana Nalendra Muda ber bondo ber bandu dasar sugih Bebalaraja Sengkuni aku ora susah mbok pameri nanging jagat iku uga wis kebrebeken dening kesugihaning bondo putra Prabu Jaka Pitana. Nanging nggih sawetawis dinten menika raos kula kok kadicingak. Awit pendak-pendak kok dumadi begowong ingkang mapan wonten sakupenging kedaton ing Mandaraka mongko sanesipun menika mboten. Pendak-pendak mesti mekaten. Perkawis menapa menika ngantos tinaliti dening para pinter inggih boten saged amyak warana ingkang hangalingi menika nggih. Bayak-bayak wijiling sanjata Narpati Mandaraka mempeng sarosanya nginang dereng abang kecuwa dereng ambles sabta bumi dadak sakuling mangke Dadya gedher kang samya mulat. Amit pasang kimantabi. Iki ana ngopo Permatin? Kowe kok nggawa bebantan? Sopo iki? Kaya jambe sinikar kelawan sira. Wah, ora siwah sarambut. Inggih, ngaturi kawuningan menika lare saking negari alit Petha Pralaya. Naminipun Surya Putra inggih Suryatmaja. Loh, apa sababe kok mbok bondo? Mbok kalungi cindhi? Wah, Permati heneng opo Yayi? Si Adi metumu saka kedaton. Jubriya rasaning pun Kakang ngono apa Yai? Madura Permati. Nggih. Ngaturi kawuningan bilih. Lare menika ingkang wantun bregoncak Kakang Mbok Ayu Surtikanthi. Lha piye to iki? Waduh, ngger dos pundi ngger? Waduh. Oh, Surya Putra kowe mbeset raiku.
ora melek mripatmu. Anak wadon Surtikanti iki calon garwane anak Prabu Jaka Pitana. Sumuk nyawamu nyidam treblok wandamu Surya Putra. Wah, Surya Putra piye kuwi? Dideng-deng kaya kendang, disugok-sugokke kaya kayu. Pandene tibaning pada. Kowe ngrusak tatalan. Ana ngarepe para priyagung luhur lan para raja nerpati miwah para brahmana semene akeh. Pasuryanku dideleh ngendi Surya Putra? Wadananira layu gumel kucemrah nyomaratani anakku nduk anakku piye to Surtikanti lelakonmu kok kaya ngono ki piye Surtikanti nggih kapanmu kula maturmu Istunipun malih-malih menapa sampun sinengguh Raden Suryatmaja menika Duratmaka nanging menika sanes pantung Rama lho wis sedaya ento kuwi malih ngaguna yen melek mripate Surya Putra mestine ngerti upama Tatulya mestine uga krungu yen to sira bakal jinatu krama dening anak angger Jaka Pitana lah kok mamakmu muk tekate kaya ngono kek dudu pantung apa Rama istunipun malih-malih menapa wontenipun Raden Surya Putra asring manjing salebeting pura mapan wonten patenggan kula sampun sawetawis candra mboten sanes namung gambuing ngraos wiwara binaka kekalihipun ing antawisipun kula kalian Kakang Suryatmaja Rama lha piye ora piye kula nuwun sewu Risang Jaka Pitana Sang Marting Bawon aku wis ora ngucap apa-apa. Aku ora bakal duwe gunem apa-apa Surtikanti. Inggih. Mesti kewala paduka nantukaken raos gela ingkang kaliwat dhateng kula. Nanging menapa paduka badhe meksa raos kula? Mongko babar pisin. Mboten wonten ceceking raos. Katresnan kula dhateng paduka menawi paduka meksa raos paduka dhateng kula jatuh krama Surtikanti menapa kelampan paduka priksa ingkang rayi Surtikanti gilang-gilang kuwandanipun suduk slira wonten ing ngarsa paduka Kakang Ger, dos pundi keparengipun kok ngaten? Paman sanget mboten nginten bilih babar pisan mboten wonten ceceking raos katresnanipun Yayi Dewi Surtikanti dhateng kula. Menawi kula nglajenengaken badhe emah-emah kaliyan ingkang putra mboten wurunga namung badhe pogok wonten ing tengah margi. Surya Putra Didi mangsa iki tak lilakake kelas lair tumusing batin. Yayi Dewi Surtikanti tetep mangun bebrayan kelawan sira Suryatmaja. Waduh. Menika lair batis. Lair batin nggih. Nggih. Marca padha prapting delahan. Inggih lapet saking anggen kula ngayomi dhateng Yayi Dewi Surtikanti menapa dene tiyang ingkang nami Surya Putra menika.
nggih. Nggih. Menawi mekaten mbok menawi kaparenging dat ingkang murweng dat ingkang kedah njodhokaken lare kalih menika lumantar lampahan ingkang kados mekaten. Nini tak dhawuhke nini. Samya kurmat Sangya para raja Narpati miwah para satriya ingkang sinedhan dening Narpati Salya. Sekarinonce ingkang linangse langse tinumpangaking bludru miwah sinebaran ganda sari-sari jebat kasturi arum amrik andupara ngentya ngepeki salebeting pura negaring Mandaraka. Jawata ngawiyat samya hanawuraken kembang kumrasak swarane yayah udan sinemeni. Risang Surya putra Jatu Krami Dewi Surti kanthi nenggih putri Sekar kedatoning Mandaraka. Mesem jroning Mardaya Sangata Salya ya Sang Narasoma. Nadyan sumengko ing raos Raden Kurupati Barandene. Anak Juru Tikandhi kula wonten dawuh Rama Prabu. Iya nggih. Teteping pangestinipun Bapa ora liya mung nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Inggih Rama Prabu. Iya. Wajibing pawestri kejaba marsudi marang kawruh. Ngrukti marang bale somah lan tansah matrapake lampah suci. Sepi saka pamrih lan suprih sarta sinimpen ora bakal kebondo dening rasa apa wae nggih. Inggih. Sayan Maja kula wonten dawuh. Aku titip getih setetes daging sampel wujude anak wadon. Ayamana nganti kukuting jagat iki ngestaken dawuh Paduka Rama. Surya putra kula wonten dawuh Raden. Apa sing mbok rasakake tumrap gedhening rasa sihku menyang sliramu? Aduh Raden. Mugi sineksen jagat saisinipun. Kiblat sekawan. Ucap kula katetepake ning titi mangsa menika. Sumpah prasetya kula. Kula tetep sagah dados ganjelampian Paduka Raden Kurupati. Surya putra, aku duwe negara cilik tilas. Negaraning Sang Prabu Karna Pujangga. Ora bakal ketanggungan nggonku bakal ngaku sedulur Sinarawedi kelawan sliramu. Wiwit titi mangsa iki tak adekake Nalendra ning Awangga jejuluka Prabu Basukarna.